kanca ruangku lagi wae padha seneng-seneng. Nanging sing tak sawang mung sawiji kuwi sugesti. Kuwi kuwi beda karo kanca ruangmu. Ya pancen iku lho, Dik. Kan ya sami wong sami wadoni. Heeh, pancen padha padha wong wedok. Nggih. Nanging sugesti tindak lakumu kuwi beda. Tindak lakumu kuwi sarwa alus. Mula kanthi kuwi sugesti ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Babar pisan aku durung tau srawung karo wanita. Lagi sepisan iki. Mbodaya kekuatan apa sing manjing ana jiwa lan ragamu. Nganti nuwake rasa tresna sak jroning ning ati. Aiyah, pancen menika pun bojeng lho iki Kanjeng Pangeran. Ora. Atase kula tiyang saking desa kok pancen tresnani. Menapa mboten badhe ndamel getun ing tepi burinipun? Babar pisan ora sges. Apa aku iki salah? Lamun aku di rasa tresna karo wanita saka Karang Padesan. Ora salah to? Iya mboten lho. Mula kanthi kuwi sugesti, tak jaluk kanthi banget. Imbang ana tresnaku kelawan iki. Jam pengiran Trenggono. Kepiye sugesti? Mboten badhe kula silaki. Kanjeng mong nembe sepisan, sami kan wis menjelaskan kanthi ngertino. Sepisan ya tetep lamun gedhi anggonmu tresna lawan aku. Cilok kanjeng.
pitakonmu ono ing ngarep kowe takon kelawan aku pancen aku ono wigati ngantos tumut panjenengan tumapak wonten ing desa kapuran cetane wonten kawigatosan ora klerus guys wigatinipun menapa nggih kanjeng aku kautus dening Kanjeng Rama iji kan supaya nyoro wedhekake pusaka gentong silaton iki dino ilang ana ing plangkan gedung pusaka Kasultanan Bintoro Demak. Panjenengan kasampiran pilih kedah nyoro wedhekake anesipun gentong silaton ora kleru wonten ing desa Kapuah ana ngersane Bapa Ki Kapu. Bapa Ki Kapu ora kleru, guys. Jeneng pengiran Trenggono. Apa kowe mangerteni? Halawaha, mboten namung mangerteni. Kaporo, Ki Kapu menika tiyang sepuh kula, Kanjeng. Wong tuamu sekasi. Yen ngono tiwas kebeneran. Ayo bebarengan kelawan aku tumuju nang omahmu. Ngiras pantes aku bakal lembung karo wong tuamu. Kata lamar sekasi. Get up!
ajar. Yo kene malah kowe ndang-ndangi. Kurang ajar sapa? Bocahku. Lha kok bocah kuwi? Bagaimana kondok piye jajal? Anak kusuk eksi? Iya. Di awat-awat bokone. Kalau bocah lanang. Ilus-ilus pipine. Iya, orang bocah lanang kowe ora kenal. Ora kenal. Bocah ngendi? Ora ngerti. Iki bocahe. Duduk. Sampeyan kuwi sing sabar. Duduk. Sak durunge sampean leprok ngono ki coba ditangani dhisik. Eh ngono. Ini. Sopo ngerti kutruk sesembahan sampean nek dipateni malah. Tak takono ni. Apa nyapa nek? Ngaku wae kowe, Gus. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Anak sapa? Ngaku, gua perlu gancane. Nggih, gancane iku. Kancane rum kancane dipun srawungaken. Kula pun Pangeran Sekar. Saking Demak Bindoro Putaning Rama Sultan Patah. Putrane Sultan. Kok kok
upamane seneng karo anak. Mbok yo. Kowe ketemu karo aku. Kok ora cukup yo wet-wet gotongi anakku. Pangapunten saderengipun. Sedaya kula wau mboten dinarahaken. Kula pinanggih kalih anak sampean wonten sak tengahipun dalan. Nggih. Mboten badhe kula sewai malih. Kula mboten kiyat mambeng udaling hawa nafsu kang makan tar-tar. Lahir tumusir batas kula. Kula niki tresna sanget dumateng anak sampean. Seneng anak kula. Nanging kula mboten seneng jalaran klintu. Sampean seneng kalian anak kula. Sapa? Sapa jenengmu sapa? Kula niki Trenggono. Trenggono. Leres. Cangendi. Saking Demak Bintoro. Anake sapa? Kula niki anakipun sesembahan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Kanjeng Sultan Mahta. Leres, wow. Terlepat. Waduh. Ora tepang. Mangkirin. Matur nuwun. Duh. Kula antos badhe nesu kalian penjenengan. Mboten mangertosi. Pun sakniki ngaten mawon. Menawi panjenengan tresna dumateng anak kula, panjenengan owot-owot monggo mangowot-owot. Lha kok malah ngono, Pak? Kalaupun Demak wis tentrem, aku bakal nglamarake Sukesi.
Matur suwun sangat Kang Mas Pangeran Sekar. Dados budi bapa sambet kala wau. Perkawis katresnanipun Kanjeng Pangeran Trenggono dawah wingking kimawon. Ingkang baku inggih menika perkawis istalipun Gentong Silat. Kedahipun kondur wonten ing Kasultanan Demak. Mongko panjenengan sampun ngendika bilih italipun Gentong Silat nalika dereng ical sampun wonten goro-goro perkawis perang antensipun Raja Besi kalian Demak Kinoki. Mboten usah kula ramah, mboten usah ngangge pengangen-angen, nanging cetok italipun wonten sambunganipun kalian tiang-tiang Raja Besi menika saking pemandu. Lajeng marginipun kados pundi amprih ayunipun Kyai Gentong Silat kula saged bali wonten ing tempat. Nah, kula badhe caos pamrayogi panjenengan kemawon tindak wonten ing Raja Besi ngiras pantes ngisep isep pawartos Gentong Silat papan wonten ing Raja Besi menapa mboten. Lah yen kuwi dalem sewu. Menawi kula bali kedah wonten ing Kadipaten Raja Besi mboten kok ateges untuk marani sundut. Kula namung badan sakpolo. Nggih. Menika ngaten. Supados panjenengan mboten kadengangan kalian prajurit saking Raja Besi panjenengan mlebet ing wanci dalu. Kinten-kinten surup-surup. Syukur bagi panjenengan saged mlebet wonten ing Kaputreng. Napa sebabipun kok mlebet wonten ing Kaputreng? Jalaran Kaputreng menika papanipun papan panggilanipun para wanita. Lumrahe para wanita menika mboten saged nyimpen wewadi perkawis Gentong Silat mapan wonten ing Raja Besi. Pramila panjenengan miyos gandhok ingkang saged mlebet wonten ing Kaputreng. Dating sampun cetok keparang konjol pabit ini balik tumuji wadun ting tadi pada Raja Besi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu dong satu sepuluh dan Mas Pangeran Sekar kita akan dan pamit bangun suku sih tak suku ini ratus-ratus kan Mas Pangeran Sekar. Riwang-riwang ngono aku. Gaweanku yo ngono.
Wong ora duwe bojo iku lho apa nek aku mergawe. Monggo yen aku entuk dhuwit tanggo sapa? Nang kowe iki wis diwoso. Iki ana dalan kepenak kanggo kowe yen pancen bisa klakon. Dalan kepenak kanggo aku. Kanggo kowe. Ditenan apa? Yen kekarepanku bisa klakon. Apa iki ngene iki mau ana tamu loro. Mau tamu loro putrane Sultan Demak. Kandhani kok sampeyan ora usah guyon. Kanjeng Pangeran Sekar, Kanjeng Pangeran Trenggono ora wae tekan kene. Putrane Sultan ana ing Demak iku teko ana kene. Allah ngiti sampeyan iki. Ana karep. Iki nek ing desa lho. Iya, desa ning kono ana karepe. Karepe apa? Dukun. Aku dianggap dukun lho, Pak. Rumahsa aku sampeyan iki ora dukun. Ya iya. Lah on Demak tekan kene. Dukun apa? Perkara ilange gentung silate. Ilange gentung silate. Wah. Demak Bintoro. Jur. Sampeyan nyagohi. Tak sagohi. Wong anakku arep dipundhut garwa. Malah sang sandhate ora. Bisa bisaku sak akal-akalku tak goleki. Sopo sing ngono? Perkara ponanku arep dipek bojo. Nah. Sampeyan nyagohi. Sagoh. Kang. Sampeyan iki aja angger nyagohi. Iya to. Gentung silatong iki dicolong wong. Sing nyolo iki mesti ampuh, wong wong sekti mula kuwi aku njaluk tulung karo kowe. Wong sing nyolong mesti wong sing duweni kluyan, yen ora duwe kluyan ora ngarep ana. Iya aku ngerti, Kang. Ning jagat iki rak yo akeh to wong sekti. Kaluweane iki ora kena diukur ki rak yo akeh. Sampeyan iki apa yo ngerti? Aku duwe panggap. Aku duwe kanca tunggal. Sopo iki? Ki Pengkok. Ki Pengkok. Kali tidu omah. Jadi sampean iki ndakwa yen Ki Pengkok iki nyolong gendong selatong. Pancen tunggal guru ning beda-beda karo. Oh, ngono kene. Kok senengane sok kulino tumindak culika. Mbak culika mau pamrih, mau pompah. Angger ana upaya akeh. Gelem. Oh, ngene Kang. Yen sampean iki ndakwa sing nyolong gendong selatong Ki Pengkok, iki tiwas kebeneran. Kebenerane manggon ndi? Iya. Mergo bojone Ki Pengkok sing jenenge Santi. Kae katresnanku mbiyen. Lah kok iso tiba Ki Pengkok? Jarine Santi, iki perkara wong tuane Santi iki duwe utang karo Ki Pengkok. Ora bisa nyaur. Njur Santi dipek bojo karo Ki Pengkok. Nek sampean iki ndakwa Ki Pengkok nyolong gendong jelatong, aku bakal teko omahe. Aku bakal teko Santi. Bener apa ora? Gendong jelatong kuwi ning omahe. Neng aku yo ora kami tegan karo kowe. Yo sampeyan nutuki aku. Tetep tak amat-amat. Ngono. Aku jalan pamit dhisik ya. Ayo bar. Iya, iki rak ngene critane to, Ki.
Ono ceritane. Dino iki Demak kalau rajek mesti rak lagi ayun-ayunan perang. Heeh. Ah mergo aku pinangka dadi andane Kanjeng Adipati Jati Purba. Nah, aku diperintah Kang Supaya nyolong anane Kiai Gentong Silatong bentua ing Kasultanan Demak Bintoro. Dadi pusaka ning Kasultanan Demak Bintoro. Iya. Nah, mengko pusaka iki bakal tak aturake. Ana ngersane Kanjeng Adipati Jati Purba, purung tan urung aku bakal nampa opah lho. Ono sing anu sugih. Mas-masan iki karung-karungan ada. Wala-wala aku dak awakku tak kebegi Mas Kang. Wis ben kaya toko Mas mlaku. Ya wis ngono ya bojoku tenang, senajan tuwa ya tak operi nganti mati murak. Lah nek apa mati ora mati-mati? Tak pateni. Ya ora. Aku dhewe. Bojo ya diopeni kok iso. Ah mulo ngene. Sak durunge pusaka iki tak aturake ana sane Kanjeng Adipati, aku tak adus kramas, adus jinabat, mula pusaka tak pasake karo kowe. Singgahke dhisik ya. Singgahno lho ya. Aja nganti ilang, lho. Wis. Wis. Kawet ora aku tak njaluk pamit. Lho. Aku tak budal ning kali adus namas. Yo, wis. Yeah.
Joko ding-ding tenang. Masa? Gak percaya toh. Ya ora percaya. Biyen awake dhewe pacaran nganti tekan saiki kowe nduwe bojo, aku iki lho urung nduwe bojo. Belas. Pacar ya. Nyenggol wong wedok ae ora tau kok malah pacar jar. Masa? Aku nyawang wong wedok iki isin. Lho kok isin? Ya iya. Wedi nek ora ditompo. Ora ora. Tenan kok Kang, sampean iki yo bagus. Cedak wong wadon kok ora ditompo ku ngopo? Lah mergo aku saiki ra Joko tuwa to. Mergo aku ngebote kowe tenang kok. Nah ora ditompo karo bocah-bocah kok tak tompone aku neh. Lho. Wong iki bojo ngono. Bojoku nek wis tuwa. Nek bojomu tuwa ya. Bojoku tuwa. Iso ya giling aku nek bojomu tuwa. Biar gue nanti jodohnya kok, karo mbok. Nah iya sih mbok, duwe utang terus aku dibuat tanggul kok kira-kira masa. Aku lo jadi orang seneng karo bojomu. Udah. Gini loh, Ti. Pancet jauh itu ngadu. Nanti aku itu ke omahmu. Aku jadinya ini hubung-hubungan. Lu hubung-hubungan apa? Mulai wong pinter. Wong pinter ya ake no. Ya kok ake no? Lah sing badho sekolah duur-duur tuh kayak pinter. Oh, jagang bayi kayak guru. Lah ini gak pinter. Ora pinter ngono kuwi ora ya, Ti. Ya apa? Sing duwe kaluwen sing bisa nambani ngono. Ono sing bisa nambani sing ora sapa. Mergo ngopo? Dino saiki kakangku kapu iki kira lagi lara. Wah, lara nemen iki. Wis ora iso tangi. Isine mung gluntang-gluntung ning gone bali. Masa ta, Kak? Iya. Nganti aku ngalor ngidul ngetan mulon iki golek tombo karo kakang kapu. Ayo mong babar pisan ora ono. Saki yo Kang mongkon dhisik iki aku karo sampean iki kakang kapu iki gemati karo aku. Mati. Sayang karo aku. Gimana rak yo ngerti nek awake dhewe iki rak pacaran. Ayo. Lah terus kok kuwi. Nganti aku munggah to. Nyuwun marang Gusti. Iki aku entuk wiset. Sita apa Kak? Wang sita kuwi iki kapu kuwi bisa mari. Bisa waluya. Yen katungkulan Yai Gentong Silatong. Hah? Kok ora bingung, Bir? Yai Gentong Silatong. Iya, aku krungu wae lagi kuwi, ya to. Apa meneh kok ngerti rupane? Lah, sampeyan ora ngerti rupane. Ya ora ngerti lek kok golek terus kepiye nek ngene iki carane. Dadi iki Gentong Silatong iku saka-saka Demak. Heeh. Kuwi diandur saka Kasultanan Demak. Oh, nek ngono tak golek ning Demak ae iki. Kadulan. Lho, nek wong anane monggo ning Demak, pusaka ning Demak. Ben kakangku kapu iki mari, Di. Iki wis sore, wis ora ana bis. Lho, kok nganggo bis? Lah ning Demak teko kene rada piye? Lah kok kayen para dadi. Ora iso mubeng kowe. Lah iki tenan aku tenan. Kiai Gentong Silatong iku malah nang omahku lho, Kang. Tenane, Ti. Dadi Gentong Silatong ki nang omahmu tenan. Entek terus demek-demek aku, sajane mau tak demek. Oh, demek ya wis lek ngono ae kok demek sithik ae ora. Lah mau tak demek piye, Mang? Ki Gentong Silatong iki nang omahmu tenan, Ti. Iya, mau bojoku lagi teko nggawa Kiai Gentong Silatong kok baru sing nyorong pasopan. Kan ora, gek kowe ngapusi, kowe kok bek ngedem-ngedem atiku. Lho lha ngopo aku ngapusi karo sampean? Ini lho, Ti. Nggih. Yen pancen Gentong Silatong iki ning omahku. Aku tak nyile. Hah? Tak nyile nggo nambani kakangku kapu. Lah, ngono aku diamu bojoku. Oh, alhamdulillah sedilo mengko nek wis mari. Gentong Silatong iki tak baleki ning kowe. Kok bisa gak percaya saya terang-terang. Iki saya ora percaya karo aku to, Ti. Ya percaya nek jenenge wong kene nilai ya kudu ana ijole. Lah iki opo? Kowe ora wis ngerti dhewe aku iki pengangguran sukses iki. Lho, apa kon ngejoli dhuwit iki aku ya ora duwe. Sopo sing njaluk dhuwit wong aku dhuwe ya wis akeh bojoku kuwi ora. Lah iku njaluk ijol ngono. Ya aku njaluk ijol dikeloni. Hah? Sini. Piye balerine? Aku njaluk ijol dikeloni. Dadi jale iki mau kuwon ngene lho, Ti. Kuwi tau ora tanggoku. Ana tetangga-tetangga do ora krungu. Kupenge dadi sumber hanset. Aku iki jejoko lho, Ti. Tenan. Lah butuh apa ora nek ora ya wis aku
Silato. Iya le. Nek penjalukmu iki aku kudu ngadeni. Iya. Ya. Ya maksa terus. Mergo aku iki wis baratus kramas,
mumpung iki sesuk, aku tak dang swanana ing Rajek Wesi. Saiki Kiai Gentong Silatong gawa rene. Apa? Kiai Gentong Silatong gawa rene. Gawa rene. Tak swanti ning Rajek Wesi ben dan nampa opah. Saiki oga bar bodho. Nggih mpun nak bar bodho ta. Kethoprae saiki ya saiki beto iki malah. Ngelantung ngomong itu lah, Kiai Gentong Silatong ini. Oh enggak lali, kalau nak sampai ngongkot. Bener, gak secili itu lalinan. Dan kakek hati. Kiai Gentong Silatong ini pusakane ini ti. Kok malah gali ngelantung ngomong itu? Hah? Iya. Kondo yuk. Kondo apa? Jane ana apa jane? Eh? Iki mau nak ana tamu. Tamune lanang apa wedok? Tamune lanang. Lanang. Sopati oh. Lho. Hah? Santapati. Adine iki kamu. Tilas jemen anem biyen. Wis-wis do senengane ngono sampe. Lah kok Santapati mrene iki ngopo? Santapati iki mau rene. Kondo karo aku yen iya. Wis ora iso apa-apa paribasane wis dadi kembang ngampir. Iya. Lah jenengmu Basa Pati mau? Santapati. Santapati jarene nyuwun ana ngarsane Jawata. Iya, iya. Kito kakange kuwi bisa mari yang dibungkuli karo Gentong Silatong. Enggak terus. Lah yo aku mesake to. Heh. Apa ngerti aku kok tetulung kok ganjarane tiba sampean. Yo tak sileke. Gentong Silatong rasane karo bocah kene mau. Kok ya wis mari dibaleke jare. Wong wedok disamber mledhek iki. Lho kon ku nyolong Kiai Gentong Silatong iki nganti tak rewangi totoan nyowo. Lho kok gampang temen. Mau pasake karo demenanmu Santapati. Lah jarene Santapati kuwi mau ki kondo. Kaya wis mari tak balane iki santri ngono. Kowe iki diapusi karo Santapati. Santapati kuwi ndak apa? Saliyane kuwi. Kowe aja ngapusi lho. Lah jaremu kok iso terus kabeh iki? Nek banyu. Banyu seje kok banyu-banyu apa? Lah banyu kok pliket iki banyu apa? Susu. Hah? Susu. Susu kok ambune ngene iki susu apa? Susu kedaluwarsa to piye? Ora iso. Kowe ngaku wae. Kowe mentas dikapake karo Santapati. Hah? Iya Ki, aku tak jujur, aku tak kondo. Ya Pak Ki. Aku mau bar dikeloni Santapati. Dikeloni Santapati. Iya, iya. Lah salah. Salah kowe iki. Upang-upang sing salah iki kowe to. Ono yang ngalor ngidul melu ngidul ngados ngentekno sabun bareng ampe digom luker. Wahane bojoku didemeni Santapati. Mergo kowe wis ngianati marang katresnanku. Cetho yen kowe ora seneng karo aku. Mula rungokke tembungmu sing mungasan. Wiwit dina iki kowe tak pegat. Wong wedok ngempet cente arep dikepenake wong lanang mas tumindak.
Rais Sondopati. Kurang ngajar biyen dhewe tau sumpah ora bakal ganggu gawe konco mama. Ning nyatane dheweke bibi merkon. Eh Sondopati, kowe ning ndi kowe Sondopati? Oh.
Wis. Iki ben kekeh-kekeh gak ngene. Dur, kita usah tau. Oh, iki malah. Ayo, Kang.